Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, pada sore hari ini kita diberikan kenikmatan oleh Allah, kesehatan yang luar biasa, sehingga bisa ngaji dan bisa buka bersama. Buka bersamanya nanti, jenengan nang selalu undangan saya loh. Eling undangannya boleh ngaku. Apa eling berhasil? Orang eling ngaku eling berhasil tok nyeludu ae nang jero. Alhamdulillah, pada Ramadan ini dalam keadaan yang sangat sulit, kita tetap diberikan kenikmatan oleh Allah yang luar biasa, bisa menjalankan ibadah puasa sebagaimana mestinya, juga diberi rezeki yang luar biasa, dan barokah. Mudah-mudahan bisa barokah, manfaat fid dini wa dunya hatal akhirah. Mudah-mudahan apa yang sedang menimpa negara kita, khususnya dan umumnya ini, segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada sore hari ini saya mengundang panjenengan, tujuannya supaya bisa saling silaturahim satu sama yang lain, karena di catatan ini yang saya kenal hanya separuh, gak ada. Contohnya cilik-cilik ini orang kenal belas ya. Ya dulu waktu kecil saya tahu, mungkin masih kecil, tiba-tiba wis gendong anak, ini gak ngerti teman. Tapi alhamdulillah, mudah-mudahan kita satu kampung ini diberikan keberkahan-keberkahan oleh Allah, dihindarkan dari mara bahaya penyakit yang sedang menimpa di seluruh dunia ini, tidak menimpa kita semua. Alhamdulillah, pada Ramadan ini kita tetap bisa beribadah dengan aman, nyaman, bisa ngaji. Tetapi pengajian saya ini tetap berjalan, tetapi berjalan dengan pengajian jarak jauh, PJJ, pengajian jarak jauh. Jenengan kalau saya kasih tahu daring gak paham, tapi lewat online mesti paham. Bahasa Inggrisnya paham, bahasa Indonesianya gak paham. Nah, saya selalu ngaji luring. Napa luring? Offline kertas offline. Nah, bahasa Inggris offline, bahasa Indonesia luring, di luar jaringan. Nah, ini luwih kenal berarti bedino HP-an kan. Kalah anake. Panjenengan sedaya kula rawuhaken jam sekawan. Karena kula keleresan jamaah pengajian ini sing ngaji selama bulan Ramadan. Jenengan tak kei gonge ae gak usah ngaji dawa-dawa, tak ceritane intine ngaji. Pengajian pada bulan Ramadan ini yang pertama adalah kitab tafsir Al-Quran, tafsir Ibnu Katsir dan tafsir Jalalain surat Al-Mulk.
Kalau di Badas terkenalnya surat Tabarok. Pengajian yang berikutnya saya ngaji kitab Hadis Sahih Bukhari. Kita ngaji Hadis Sahih Bukhari karena apa? Umat Islam harus tahu apa yang disampaikan oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih lek matur aja titik-titik jare Mbah Yai, tapi qala Rasulullah. Nggih, dadi dawuhe Kanjeng Nabi. Nggih ngaji melok kula jare dawuhe Gus Wid. Nah, padahal aku gak dawuh malah cilaka. Hari ini kita mulai ngaji kitab tafsir surat Al-Mulk. Saya awali dari depan lagi. Yang jamaah nanti mengulang. Nah, yang undangan buka bersama. Saya perkenalkan tafsirnya surat Tabarok. Sebagaimana biasa, sebelum kita mulai pengajian, marilah kita berkirim Fatihah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kelak kita mendapatkan syafaatnya di yaumil qiyamah. Biridhoillahi ta'ala wa bidnillahi ta'ala wa li syafaati Rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhana hadratil habibina wa syafiina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa auladihi wa liman dakhala baitil kiram. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Subhana hadrati arwahi ikhwani minal anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa jami'il awliya wasyuhada wassalihin wal mufassirin wal muhaddisin wa ali kulli muslimin. Wa ila ruhi abina sayyidina Adam wa abina sayyidina Tina Hayatina Hawa wa ma tanasalu bainahuma ila yaumil qiyamah. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Thumma ila hadratina baina wa ummatina wa jaddatina ustadina wa sayyidina wa liman istana hauna bisababihil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Thumma ila hadratil Syekh al-Alim al-Alama al-Imam al-Hafidh Ibnu Katsir wa Syekh al-Alim al-Alama Jalaluddin al-Mahali wa Syekh al-Alim al-Alama Asyuti. Anafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Ghafarallahu lahum. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saderenge ngawas enten sing ngapal Tabarok boten mriki. Lah apal tak hadiah nih kok. Oh mencoba nggih niku ngadeg ten mriku kula kaya mik. Nggih dibendenen nggih. Ah niki mencoba. Nanti kalau enggak hafal ya enggak apa-apa ya. Oh enggak apa-apa. Mboten dipares. Namanya mencoba. Monggo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqa sab'a samawati tibaqa. Ma tara fi khalqir rahman
yarjil basar hal tawam kutu summa yarjil basar karratan yaqlib ilaika basar khasya wa khasir wa laqad zayyana as-samaa'a dunya bi masabiha wa ja'alna rujum sayyi'ati wa tadnu bil basir wa lil ladzina kafaru bi rabbihim adab jahannam bi'sal masir idza ulqu fiha jami'an sayqa wa hiya tabtaqatan kama yajibul wajh kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha wa lam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'alna nadhir fakadzabna wa qulna ma najalla min shay'in in antum illa bi dhalalin kabir wa qalu law kunna nasma'u wa na'lamu la tashabus sa'ir fa'qrabu bi dhanbi fasuhqan li ashabis sa'ir innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir wasiru kalakum ajru bi innahu alimun bi dhati sudur ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir huwa alladhi ja'alakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu rizqi wa ilayhi nushur amintum man fis samaa'i ay yahsibakum al-ardu fa ilayhi tamur amintum man fis samaa'i ay yursila alaykum hasiba fa sata'lamun kayfa nadir wa laqad kadzdzaba alladhina min qablihim fa kayfa kana nakir awalam jaro ila tayri faqab awalam jaro ila tayri faqab sawabatun ayatihim mayyasibuna illa rahman innahu bi kulli shay'in basir aman hadda ladhi wa jundrat yamsukum min rahmatil kadbul ila bi guru amman yamsi sajana siro amman nuhul ladhi jundrakum yamsukum min rahmatil kadbul ila bi guru amman yamsi ban ala wajhi aja amiyam sabran wa jawab mustaqim qul huwallazi anzalakum wa ja'alakum as-sam'a wal absara wal afdaka wa lamma taqul qul huwallazi khalaqakum fil ardi wa ilayhi tusharuna yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum sadiqin qul innamal 'ilmu 'inda Allahi wa innama ana nadhirun mubin falamma ra'aw jibatan ladina kafaru baqila hadda ladzi kuntum tad'un qul ara'aytum in ahlakani Allah wa man ma'ahu فمن يبصر الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين إن شاء الله صدق الله العظيم kurang satu. Oke. Betul, namun pas. Saya lebih maju ini. Diambil gambar iki foto diparingi anu hadiah. Enten malih? Oh nggih Makom. Nggih pun hadiah kok bisa. Enten gak nggih, monggo Makom. Ingkang banter nggih, lorong-akan. Bismillahirrahmanirrahim. Ditempel dulu.
فستعلمون من في ظالمين قل أرأيتم إن أصابكم غيركم وما يأتيكم بماء معين سيقولون العظيم. Nggih, enten malih. Enten, ayo. Enten malih. Sinten? Mungkin bapak-bapak. Enten sing hafal surat Muluk alias surat Tabarok. Nggih, wonten. Boten enten. Oh, gak ada hadiah dan boten enten. Nampun tiang kali sok. Niki sing selamat sing iso kubur tiang kali. Pinten? Oke, monggo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم بئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم وسوقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم الخلق واللطيف الخبير هو الذي جعلكم الأرض ذلولا فامشوا في مناقبها فكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء يرسل عليكم حاصبا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أهلكنا ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم. Enten malih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا وما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى منها فترة وإليه ترجعون ويقولون متى تبعث إن كنتم صادقين إنما Angkat tangan. Enten malih. Monggo. Sinten? Sinten? Monggo. Pun, boten enten. Sinten? Monggo. Sampun betul perlengkapan sholat saya itu. Oke. Cek ini. بسم الله الرحمن الرحيم
Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa Dihafalaken nggih, kanthi waca nggih. Ditutup bukune. Oke. الذي في السماوات طباقا وما ترى في حكم تفاوت فرج البصر ترى من فضول ثم البصر كالرجل إليك كرتني إليك كرتني قلب Ampun. Ampun, enten malih mboten? Enten wingking niku enten sing hafal. Nggih. Pun monggo wong ingkang pun hafal maju mriki. Maju ini. Monggo Pak Haji. Monggo mriki Mbak Rom. Apa lho? Ya, dikasih hadiah. Oke. Iki mbah-mbah ibu kula kan janji tengene Mbah Haji Nuril niki napa sajadah namung sajadah namung setunggal niki digentos arta pripun napa tetep sajadah nek duit tiang setunggal 50.000 pilih pundi 50.000 napa sajadah nek sajadah mangke yang lainnya menyusul Bahkom sajadah nomor atau nomor sajadah nggih sajadah biji kalau kirim nggih. Nggih, sane awet alhamdulillah. Bu Haji sajadah nomor arto sajadah mawon. Nggih pun dapat simbolis sajadah mriki. Iki kan apal al-muluk. Nah. Difoto. Enggak bakom sih, bakom. Ya, diambil nerin. Enggak, oke, benaran. Nggih, benjing kula padosna sing seragam. Nggih, saniki milih ngaji surat Tabarok. Sing napa? Ingkang sepuh-sepuh kok pun hafal. Iki berarti pun ngertos rahasiane, sing hafal berarti dereng ngerti rahasiane. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, niki kula baleni ngaji tafsir. An Abi Hurairah radhiyallahu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala Inna suratan fil Qur'ani salasina ayatan. Inna suratan, sesungguhnya ada satu surat di dalam Al-Qur'an. Inna suratan, setuhune iki mang surat. Fil Qur'ani yang dalam Qur'an salasina ayatan 30 ayat. Syafa'at li sahibiha. Syafaat iso nyafaati, iso paring syafaat nggih. Li sahibiha marang wong kang apal surat. Ini ku surat Tabarok. Hatta hufiro lahu, hatta sehingga hufiro tingapura lahu marang wong kang apal surat Tabarok.
Ini ku tabarakalladzi biyadihil mulk. Nah, niki surate. Niki dawuh Kanjeng Nabi ana satu surat di dalam Al-Qur'an ayatnya 30 bisa memberikan syafaat kepada orang yang menghafalnya, dan orang yang hafal surat ini akan diampuni oleh Allah. Okay. Suratun fil Qur'ani khosomat an sahibiha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam musdawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suratun utawi kimang surat fil Qur'ani ing dalam Quran. Ini adalah surat di dalam Al-Qur'an khosomat an sahibiha. Khosomat artinya belo mati-matian. Surat ini belo mati-matian an sahibiha saking wong kang apal iki mang surat hatta adkhalatul jannah, hatta adkhalatul jannah, hatta sehingga adkhalat lebokake iki mang surat hu ing wong al jannata ing swarga. Ada satu surat di dalam Al-Qur'an yang membela mati-matian bagi yang hafal, sampai orang itu diampuni dosanya dan masuk ke dalam surga. Ani bin Abbas qala dzaraba ba'du ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dzaraba ngedekno sapa ba'du ashabin Nabi, yaitu sebagian dari sahabatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khubahu atau khobahu ing tendone para sahabat ala kubrin ing atase kuburan. Wa huwa utawi yaiku man sahabat la yahsibu ora nyono ora ngira sapa sahabat annahu qabrun, annahu stune kumang tempat qabrun yaiku man kuburan. Qabrul insanin yaiku man kuburane menungso. Fa idza qabrul insanin yaqra'u suratal mulki. Faida qabru insanin, ternyata di dalam kuburan itu ada orang yang membaca surat Al-Mulk hatta khotamaha, sampai khatam surat Al-Mulk. Fa'ata mongko sowan para sahabat an-nabiyu ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur sapa sahabat, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, dzaribtu ngedekaken sapa ingsun, saya mendirikan hubahi, jadi tenda saya ketika saya pergi keluar kota bermalam di satu tempat, ala qabri wa anala ahsabu, dan saya mendirikan tenda itu di satu tempat, ternyata itu adalah kuburan. Wa anala ahsabu annahu qabrun, saya tidak menyangka bahwa itu adalah kuburan. Fa idza insanu yaqra'u suratul mulk tabarakalladzi biyadihil mulk. Ternyata di dalam kuburan itu ada orang yang membaca surat Al-Mulk. Faqala mongko jawab, faqala mongko matur, ya Rasulullah, hatta khatamaha. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala mongko jawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hiyal manihah, hiya yaiku mang surat Tabarok iku al manihah pencegah, hiyal munjiyah, hiya yaiku mang surat al Tabarok, al munjiyah yaiku mang menyelamatkan, tunjihi min adzabil qabri, menyelamatkan dari siksa kubur. Jadi sing saged maringi syafaat dan kula panjenengan niku kalih, sepindah adalah Al-Qur'an, kedua adalah Nabi. Napa bedane syafaat Qur'an kalih syafaat Nabi? Syafaat Qur'an
ketika jenengan hafal Quran, jenengan mendapatkan siksa, jenengan terhalang oleh Al-Quran. Contohnya ngeten, jenengan numpak sepeda motor nang pari nang tengah dalan, enten razia polisi, nggih. Ternyata Pak polisi niku ngerti aja dicegat iku anake Pak Kapolres, nggih. Nah, niku syafaate Quran tegene jenengan sing hafal. Tetapi lek syafaate Kanjeng Nabi ketika jenengan wis dihukum, nggih, wis trimo azab dilebono neraka, Nabi nebus, nggih, Nabi mendhet jenengan, itulah syafaatnya Nabi. Jenengan sekadung dihukum, disidang, nggih, didok mlebu penjara, Nabi rawuh beto surat tebusan, nggih, tebusan jenengan diangkat saking neraka. Ngoten iku bedane. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la wadittu annaha fi qalbi kulli insanin min ummati. La wadittu, teman-teman yakti, teman-teman seneng sapa ingsun, sungguh saya sangat senang. Innaha, sesungguhnya surat Tabarok, fi qalbi kulli insanin, ya, fi qalbi kulli insanin, ada di dalam hati setiap manusia, min ummati, dari umatku, ya. Nabi dawuh, aku seneng banget, ya. Dan setiap menungso teko umatku mang nang jero atine ana surat Tabarok. Napa mergone? Iki hadise kula wacaken. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna rajulan mimman kana qablakum mata. Nggih, inna rajulan setune ana wong lanang, nggih. Mimman kana qablakum mata, sing urip sadurunge awakmu mati, nggih. Walaisa ma'hu syai'un min kitabillah illa tabarok. Walaisa ma'hu, tidak ada baginya apapun dari kitabnya Allah kecuali tabarok. Kulhu yo gak apal, An-Nas al-Falaq gak apal, sing diapal limo tabarok. Falamma wudi'a fi hufratihi, falamma wudi'a, ketika, falamma wudi'a nalikane disarekake fi hufratihi, ing dalam kuburane, nggih. Dadi yang sedo kan disarekne nika, ya, terus dikei bantalan bunder-bunder, nggih, didhepke ten pundi? Kiblat. Atahul malaku, ata tekohu ing wong lanang man sapa al malaku, malaikat mungkar nakir. Fasaratus suratu, fasarat mongko agi-agi teko sapa asuratu surat Tabarok fi wajihi, ing dalem ngarepe wong lanang sing mati niku wae. Faqala laha, faqala mongko ngucap sapa malaikat mungkar nakir laha maring surat Tabarok, innaki min kitabillah, aku ngerti awakmu sejatine teko sebagian kitab suci Allah. Innaki min kitabillah, wa ana akrahu masaataki, wa ana lan aku ingsun akrahu ora wani masaataki, ngelek-ngelek awakmu, ngelawan awakmu, nggih. Wa inni la amliku laki wala lahu wala nafsi. Wa inni, sesungguhnya aku, la amliku laki, juga tidak menguasai kamu, wala lahu, termasuk dia orang laki-laki tadi, wala nafsi, dan diriku. Dharra wala naf'an, dharra dalam keadaan membahayakan, wala naf'an juga dalam keadaan bermanfaat. Fa in aradti hadza bihi fantalaqi ila rabbi. Fa in aradti, kalau kamu ingin mensyafaati orang ini, hadza bihi fantalaqi, monggo sowana awakmu nang gone Gusti Allah ila rabbi tabaraka wa taala, nggih. Fantalaqi, monggo sowana sira ila rabbi tabaraka wa taala, marang Gusti Allah tabaraka wa taala. Fasfahi lahu, supaya awakmu iso nyafaati wong iki. Fantolaki ila rabbi, mongko sowan sapa surat Tabarok ila rabbi maring pangerane. Fatakulu,
mongko ngucap sapa malaikat ya Rabb, duh pangeran, duh Gusti, inna fulanan amidda ilayya min baini kitabik, inna fulanan setuhune tiyang jaler niki nggih, amidan ilayya sangat memperhatikan saya nggih, sangat mengutamakan saya min baini kitabika saking antarane kitab-kitab suci panjenengan. Fata'alamani tiyang niki nggih mempelajari kula nggih ngaji senajan Ramadan karo buka bersama. Niki dawuhe malaikat sing bela jenengan. Min baini kitabika fata'alamani tiyang niki nggih ngaji kula kitab Tabarok senajan cuma 1 jam pada waktu bulan Ramadan. Wa talani nggih maca kula senajan gradul wonten. Afa tahrikuhu anta bin nari, napa panjenengan badhe ngobong tiyang niki nggih, ngobong kalih neraka. Fata'adzabahu wa ana fi jawfihi, fata'adzabahu napa panjenengan badhe nyiksa tiyang niki wa ana fi jawfihi, sesungguhnya setuhune kula niki wonten ing lebete sanubarine tiyang niki. Ngoten. Fa in kunta fa'ilan dzaka, yen panjenengan badhe nindakaken nyiksa niki wau bihi famkhuni min kitabika, kula aturi panjenengan ngusep kula saking bagian kitab suci panjenengan. Iki terus kitab Tabarok ilmu dadi malaikat rawuh ten Gusti Allah krana belani wong sing hafal Tabarok. Mergo ajenge disiksa kalih malaikat mungkar nakir. Nah, tengene Gusti Allah yen panjenengan badhe nyiksa tiyang niki sedangkan kula niki wonten kene lubuk sanubarine tiyang niki. Nah, terus ngomong kalih mungkar nakir, lek kowe nyiksa wong iki berarti padha karo nyiksa aku. Ngoten. Terus surat Tabarok famhuni min kitabika, kula aturi panjenengan nggih menghapus kula mbusek kula min kitabika saking sebagian dari kitab panjenengan. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah ala aroki wa tibti, ala ngono kok emosi. Niki jawabe Gusti Allah. Fataqulu mongko ngucap sapa Allah, dawuh sapa Allah, fa haqqali an ghadiba, fa haqqalan bener li sapa ingsun an ghadiba. Gitu sepundi kula boten ngamuk-ngamuk ngeten iki, wong jenengan janji sinten-sinten sing apal ayat-ayat jenengan Quran niku saged nyafaati. Lha kula di kali tiyang niki apal nggih ngaji nggih mempelajari nggih setiap ngaji nggih bubuk tiyang niki nggih maca Tabarok senajan ka apal kulhu. Yen panjenengan cek tetep nyiksa tiyang niki berarti kula aturi panjenengan busuk kula saking kitabipun panjenengan. Nggih. Idhabi faqad wahabtuhu laki. Wis ana kowe budhal nang ngene wong iku mang faqad wahabtuhu laki. Wis tak kei awakmu kanggo wong iku mang wa syafa'tuki fihi. Wis syafaatana wong iku mang. Qala fataji fayahrujul malaku. Nggih. Monggo malaikat mungkar nakir mang metu kasida nyiksa hatta nggih fayahruju kasifal bala walam yahluminhu bisyai'in. Wis akhire tiyang sing apal Tabarok kasida ditakoki kalih mungkar nakir man rob buka. Jenengan kan lek mati kalih Pak Yai Muhaimin mbok kom ilingo nggih. Tapi kan pun apal, iki cara ngoten kula praktek noleh nakir teng ngene kuburan. Sira aja geter, sira bakale diparani makhluk loro, jenenge mungkar nakir. Nek ditakoki aja ndredeg. Yen sira ditakoni man rabbuka jawaben Allahu Rabbi. Wa man nabiyuka, sapa nabimu?
Wama kita buka. Nah, lain jenengan apal tabarok mungkar nakir boten sida tanglet, langsung jenengan dipersilakan masuk ke alam kubur. Pintu kubur dan alam kubur ketika jenengan kula jenengan mati nggih dipendhem niku dari alam kubur niku tasih ten pintu kubur. Pintu kubur ten kene alam kubur lek mlaku sikil suwene 70 tahun. Kira-kira amale jenengan telas napa mboten? Telas. Sikile kesel amale entek nggih. Mlaku tiba, mlaku meneh tiba. Hitung-hitungannya kan ngeten, jenengan lahir 0 tahun balita ngoten niku gurung dosa. 10 tahun gurung dosa, nggih. 11 tahun mulai kenal HP, dosa titik-titik ditanggung wong tuane, nggih. Nek pun akil balik, dosane akeh. Ken 40 tahun tambah dosa. Terus 50 tahun mulai gak patek dosa, terus muter tasbih bendina. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Mergo napa? Mergo sikile wis lino. Kolesterole wis tinggi. Asam urate. Lah nggih, ngoten niku rame-rame daftar jadi hamba Allah. Ketika jenengan sehat, ora gelem rame-rame daftar jadi hamba Allah ngapalne tabarok. Dan bikin ngapalin mboten napa-napa. Mari ke pasar jenengan mampir mriki, Mas kula ngapalin sayat nggih, sampean semak nggih tak hafalno. Nah, niku persiapan jenengan ketika jenengan mangke menghadap datang Gusti Allah. Mboten. Bikin hafal tabarok mboten? Bikin disiksa mungkar nakir mboten? Tenane. Oh jenengan diweden-wedeni neraka kada sing wedi. Nggih. Diiming-iming swarga kira ana sing kepencut. Tapi lek diiming-iming donya. Gusti Allah niku ngiming-iming jenengan swarga ya ora kepencut. Diiming-iming diweden-wedeni neraka ki ora kepencut. Ngoten. Tadi lah jenengan apal surat tabarok. Memang niki permintaannya jamaah ngaji. Ramadan ini kan surat Al-Kahfi. Niki surat tabarok. Niki lah cerita garis besarnya surat tabarok. Dan alhamdulillah kula panjenengan niki barokah bimbingane para kiai, para ulama sehingga ten mriki nggih kathah tiyang sing apal tabarok, sing gong apal ya ndang apalan. Nggih kita kaya kuncine tabarok nek pun apal. Lek gak apal, gak kaya kunci. Nggih. Tabarok enten kuncine. Ketika jenengan sedo, ken kersane boten ditakoki mungkar nakir. Senajan jenengan dividai karo wong sak kampung oleh 150.000 jare mungkar nakir. Alah iki saya kancane. Gitu, paling anak putune rene sing melok zikir wirid sibuk nang dapur. Nggih mboten? Nggih dicatet kalau malaikat iki saya tanggane, anak putune ra ono sing melok vidaan. Anak putune sibuk nang dapur. Jenengan lek keluargane sedo aja sibuk nang dapur, ngongkon wong nang dapur, jenengan derek lenggahan maos kulhu gawe vidaan. Nggih nek boten ngoten gak diterima karo mungkar nakir wae iki sogohan iki. Nggih to? Kula pengamati ngoten. Makane kula ketika abah kula sedo, ibu kula sedo, kula boten ten dapur kula melok ndonga-ndonga niku. Nggih daripada dikirimi surat mungkar nakir, vidaane ditolak mergo saya. Kula itu waktune oleh akeh. Ternyata ibu kula wing nanya oleh 300.000. Boten kula salam ngene makam, angger wong takon, "Mas kok dereng dipasang niku watune?" Kosek baru tak sempurnane, nggih. Lek mantun vidaan boten usah langsung dipasang. Anak putune nang nebus kangge vidaan kubro napa vidaan sukro dhewe ten ngene watu niku, baru watu niku didekek ndukure makam,
beda disaksi dan gini Gusti Allah dan gini mungkar nakir bahwa tiang sepah niku pun kita tebus ben gak ngenteni mlaku suwene 70 tahun. Lek mantun difidahi kula wiriti malih ngangge surat Tabarokalladzi biyadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Terus ngoten. Semakin sing ndonga kathah tebusane semakin kathah. Wingi kan bapak-bapak kula hitung ana wong 300, ibu-ibu nggih hampir 300. Makane acarane kan kula dadekno 3 kali ben gak jubel-jubel nggih, karena musim ngenten gak mungkin ngumpulno wong akeh. Jenengan mikir ketika sing rawuh ndongane tiyang sepah niku wong akeh jenengan enteng fidaan kan jenengan angsal ijazah kengene guru 100.000 nggih berarti wis cukup 100.000 wong tuaku wis bebas saking siksa kubur dereng. Jenengan dereng ngidai dhewe dereng di ngapura niku kan saking apike tangga-tangga nggih dibidai karo tanggane ditebus karo tanggane. Cara enten tanggane sing dipenjara ngoten kan urunan dhuwit terus digawe nebus ngene kantor polisi. Dalalah polisi ini gak gelem kurang iki dhuwite. Ngoten pripun? Nah, makanya ahlinya harus mendoakan. Nggih nek ngoten nek enten malih ingkang sedo keluarga jenengan ora usah isu-isu langsung diterus nang kuburan terus diunduk-unduk nang dhuwure makom difidahi dhisik. Pinten hitungane sanad lek teko kula nggih sanad fidahan kula niku cukup 10.000 maca napa la ilaha illallah utawa ping 1000 maca qul huwallahu ahad. Sing gadah sanad fidahan namung Imam Malik nggih. Imam Malik kula salah sanad ki guru kula wonten. Dadi ibu kula wingi nggih kula fidahi dhewe baru kula pendem mriko. Jenengan mantun ibu kula sedo terus kok tingali kan jenengan wae senang kuburan terus Jumat. Ane budeti orang digoreng nih mesti watune jenengan mesti ngoten. Nggih to? Nggih jeneng kula fidahi dhisik sempurna baru kula salam kene mangkom ngoten. Kita paham nggih garis besar surat Al-Mulk. Jenengan lek pengin boten diadab kubur, boten ditakoki mungkar nakir, monggo mumpung jek sehat jek nom dan diapalaken surat Al-Mulk. Paling ken lek wis ten rumah sakit geledah astagfirullahaladzim bah nyebut bah istighfar bah ngoten nggih. Dikon percuma. Jenengan astagfirullah. Lek jek sehat ngeten iki nggih astagfirullahaladzim. Oleh diimami wiritane sawe tinggal ngalih ya. Nggih. Nggih. Ada pertanyaan mboten? Orang yang masih hidup difidahi sendiri. Masih hidup. Lho niki lek fidahan kan kangge sing pun sedo. Lek hidup nggih mboten no. Hidup niku kewajiban kita mengumpulkan amal soleh. Idza mata benu Adam in qata amaluhu illa min salasin. Ketika anak Adam ini jenengan kula ngeten niki sedo, semua amal ibadahnya terputus illa min salasin kecuali 3 perkara. Napa sing pertama? Shadaqatin jariyah. Oke, jenengan lek sedekah jariyah, bangun masjid, bangun mushola, bangun madrasah sampai ila yaumil qiyamah. Ya madrasah digawe sekolah, terus sekolah niku akhirnya dadi ulama kiai ketemu pondok murid akeh. Nggih, jenengan boleh kaya multi level marketing, rekening jenengan ten akhirat mlebu ganjarane belum kan nyambut gawe tapi mlebu karena niku sedekah jariyah, sedekatin jariyah. Kula ulangi ngaji jenengan tak kei kitab, tak kei sembarang kalir, kula ikhlas. Terus jenengan amalaken ten anak putune dadi wong gedhe, terus duwe murid akeh, muridé duwe murid, kula ngenten akhirat, rekening akhirat kula mlebu belum kok sapa gak ngerti akeh belum sampai moh-moh nggih. Ngoten. Lah jenengan mboten ngoten. Mlaku 70 tahun paling gak sampai setahun wis entek. Menggos kaya wong poso ngelih. Nggih.
Nah, yang kedua setelah shadaqatin jariyah adalah al ilmu yuntafa'u bi, ilmu yang bermanfaat. Dengan ulangi ngaji ikhlas gratis sakit menjadi amalan akhirat. Ketika jenengan ngamalkan ngamalan akhirat tetapi mintanya buahnya di dunia, mangke ten akhirat rapote jenengan nggih boten enten isine. Takut malaikat-malaikat mana ibadahku, mana Quranku, mana hafidku, mana hafidahku. Gak ada. Karena ketika kamu di dunia sampai buka les-lesan hafalan Quran 10 juz 1 minggu, dijamin bisa. Biaya per paket 1 juta. Berarti kan jenengan wis oleh ganjaran dunya, boten bisa dijukuk nang gone akhirat. Senajan sing jenengan ulangaken niku ilmu akhirat. Jenengan jadi dokter. Ketika anak tanggane lara diwasiatke tanggaku kanthi dhuwit balik kuman utang tanggane, akhirnya terketuk hatinya pun Bu boten usah bayar. Niku ilmu donya tapi iso dimanfaatne tengene akhirat. Mergo al ilmu yuntafa'u bi. Bukan semuanya ilmu akhirat bisa dinikmati di akhirat. Ketika jenengan sudah pasang tarif di dunia, maka jenengan tidak bisa menikmati di akhirat. Yang ketiga adalah waladun solihun yad'ulah, anak yang soleh solihah yang selalu mendoakan kedua orang tuanya ketika sudah wafat. Kalau kan khawatir napa to, arek saniki wis gak pate iso ngaji, lek putrane jenengan wis gak iso ngaji, ben lek wayah jenengan sedo diputerno MP3, Pak Bu, sepurane ya gak iso ngaji tak puterno Yasin ambek HP ku ya Bu. Nggih. Iso kelakon ngoten lek ya gone jenengan gak diaran-arai ngaji. Lho nang kota-kota pun ngoten e. Lah kula wingi niku lho ziarah makom tengene mara sepak kula sebelah kula niku ngoten. Kula takon bojo kula percaya. Pak aku gak iso ngaji kaya wong-wong wis kaya iki, Pak iso ya kembange dibanting piok wis Pak ngono Pak muga-muga slamet sampean. Lho, nggih. Terus kalih muter Yasin kula mikir niku ngaji tibake HP-ne dilebokno sak ngene lho. Yasin wal Qur'an dibanting kok suarane wong iki kaya sesebes. Sing gone Masjidil Haram tibake nyetel MP3 kali MP4. Kira-kira nyampe boten ngoten niku. Nggih boten terputus karena niku wau senes waladun sholihun yad'ulah, dudu anak soleh sing donga. Niku Syekh soleh sing donga. Syekh Sutaisi sing biasa ngaji ten Masjidil Haram. Kula apal suarane Syekh Sutaisi. Enak tenan suarane wong yo enak. Nggih tibake niku nyetel HP. Muga-muga tiyang etan pasar kayane sing disetelno HP, kali anak putune nggih, muga-muga ki dividai dhewe-dhewe. Niki pun jam 17.10 nggih. Kali nunggu buka ken takjil pun dibagi to. Enten sing dereng bagian. Angkat sing dereng ada wudu, sebagian wudu ten mriki, sebagian ten mriki nggih, tapi ten kene kamar mandi mriku. Pun paham nggih? Ada pertanyaan malih? Boten enten. Saderenge kita akhiri monggo kita ngoriyen mugi-mugi anggen kita ngaos dinten menika saged bawa barokah manfaat fid dini wa dunya hatal akhirah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala kulli sahabati rasulillah ajma'in. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa kafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa sultanik. Allahumma aftah lana abwabal ilmi wal khair. Allahumma aftah lana abwabal ilmi wal ma'rifah. Allahumma rizqna fahman nabiyyin wa khidal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al awwala majlisina
هذا صلاحا وأوسطه فلاحا وآخر نجاحا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على خير خلقك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ولا الضالين آمين. كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونية به أستغفر من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وخيراتي فيا ربي متعني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.